Mboten apa-apa kok. Gen sehat awake yo. Jiwa langgaji. Jiwa langgaji. Kok beluk. Ayo jiwa langgaji. Panjenenganipun Pak sinten iki? Pak D. Weh, Pak Saming juragane bakso Kalimantan. Cocok matur suwun ya. Gelang kalung sing tak tampa ngelingake jamane semono. Aduh, monggo Pak Saming. Wih, disiapke. Tresno aku nganti salamase juragane bakso Kalimantan. Nah, masuk dalam satu grup komunitas bakso enggak, Pak? Komunitas masuk dalam komunitas bakso mboten? Mboten TikTok enten, Mas. Namine napa, Pak? No, Pak Min. Pak Min. Pak Mipso napa? Apa salam satu aci klet salawase KPB Nduk, aku paham Nduk. Ora masuk nek komunitas kok, Mas. Iya. Oke ya, Nduk. Apa iki lirike? Alah, apa iki lali? Apa? Apa? Apa kowe? Apa tak Nita? Bun. Apa kowe? Apa kowe? Gelang kau. Oh iya. Lali kok ya. Berarti Pak, wis teko aku lah, aku lali. Aku ditekoki. Masuk. Gelang kala dadi saksi. Apa sliramu? Iya. Wiwit dunya nganti akhir. Dawang bagus. Saya tak pikir-pikir. Pak, pamit jajang Pak, pamit lho.
sing maringi masuk Gelang kalau dadi saksi apa sinambi yo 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 matur suwun sehat berkah barokah. Amin amin. Rezekine lancar. Oh nggih, rezekine muga-muga lancar. Baksone tambah luaris. Usahane lancar. Amin. Supaya mantu nanggap KMB yo Pak Min. Oke. Oke.